Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin amma ba'd. Hadirin muhtaramin wa muharramin, para alim, ulama, sesepuh bini sepuh lan dumateng sedaya tokoh agami, tokoh masyarakat wonten ing desa Balong Dukuh Sebluk mriki RW 6 RT 02 sedayanipun ingkang kula hormati mboten kesupen dumateng sahibul bait Bapak Umaha adalah Ibu Mukarromah adalah sawarga budaya ugi ingkang hormati lan dumateng sedaya anggota sinoman sedaya sedanipun ugi ingkang hormati lan boten kesupan meneh dumateng Bapak Ibu rombongan saking Kepuk dalah sak warganipun sedaya saking warganipun penganten kakung inggih menika Dion Eka Jaya sedoyanipun saking Kepuk sedaya ugi ingkang hormati lan saderengipun kula panyadaya menapa nindakaken jejibahane kula panyadaya ing njenengan menika monggo puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi alhamdulillah kula panyadaya ing njenengan menika dipun paringi pinten-pinten kanikmatan saking Allah taala utaminipun nikmat iman Islam kula panyadaya soho nikmat rohani jasmani kita sedaya soho kita sedaya dipun paringi pitedah saking Allah Subhanahu wa taala kanthi saged nindakaken menapa jejiban ingkang kawula panyadaya sedaya wiwit enjang menika dumugi siang kanthi boten wonten alang astun punapa
Soho tidak lampah kula panjatoyo saking dalem dumugi makam palontan iku majelis saketo asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala mungkin yo amin Allahumma amin. Lantas rezeki pun salawat uji salam uji okoyo tumateng junjungan kita kanjeng Nabi aku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula panjatoyo toko doa syafaatipun lan mugi-mugi ing benjang dinten akhir saged nyafaati kula panjatoyo mlebetaken swarga saking Allah taala mugi-mugi amin Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang hadir wonten ing majelis sadèrèngipun sedaya sedanipun katoraken kawiwitan. Monggo ing enjang menika acara demi acara kita buka mawi suratul Fatihah. Mugi-mugi Fatihah samangke saged anjabi bayi sedaya sedanipun kita sedaya angen-angen sedaya sedanipun hajatipun Bapak Umaha adalah Ibu Mukaromah pinaringan tentrem ayem selamat seger waras saking Allah taala. Mugi-mugi asal rezeki kathah barokah saking Allah taala rumah bero dumateng dinika keluarga saking Dion Eka Jaya Desa Kepuk mugi-mugi amin Allahumma amin. Monggo kita buka mawi suratul Fatihah ala natur qabul al Fatihah. Semantan dalam mengatakan lasal jengipun acara demi acara acara inti kula aturaken di menika saking keluarga penganten kakung wekdal panggenan kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.